Ataraja sadaya wis mandeka sapa kowe satria bagus tanpa cacat. Aja mati tanpa arat. Takon karo aku. Panengahing Pandhawa aku kasih Raden Arjuna. Raden Arjuna. Dasar kepara nyata wa cetha kowe lananging jagat lan curing bawana sing mburi tangane dekle matane kira ki sapa? Menungsa ratatanan. Takon karo aku Reng Dika. Reng Dika itu piye? Gareng. Diwalik ga direng Reng Dika. Diwaca gareng. Kowe gareng. Nah. Sing matane amba sapa? Piye mareng? Diwalik umpamane jenengmu Bagong ya Gong Dibang ngono. Oh ya. Takon karo aku. Iki Pak Pangeran Gong Diba. Gong Diba ki apa? Bagong. Oh, Bagong. Sing mburi dhewe. Ayo truk kowe truk. Waduh. Saruwe, Gong. Ora kok saruke ora. Kowe ditruk mengali diwale. Takon karo aku. Duh. Aku truk dipe. Waduh. Sapa truk dipe? Petruk. Wo, endale teng kelinting. Mes ora caturan. Kowe sapa parep? Takon karo aku dedya kala padas gempal. Kowe nek arep liwat alas kene kudu bisa nglangkahi kandhaku, mara tak ladeni. Aku mung manut apa kang dadi panjalukmu nanging yen kowe tekaning pati aja nyalahke Raden Janaka. Ora. Lah, yo. Mingat kowe yo dikira aku wedi karo kowe. Ayo. Ayo.
sumubeng Jawanyarana katinetraning uga rapuh sabdaning kukila renganika rasa keter nek ketung ning akung ler gowo sing dene panca Pokeng ayam wono merah manguh ing pagakan dintenteni mah ra omong-omong. Mblegegeg ugeg-ugeg sak dulita. Mel. Terusna wae. Wis dirawuhi para priyagu kok. Ngantos kami tenggengen rasane Semar. Nganti kula ora iso ngrakit tata ukara sing pas lan sing trep. Ndara Puntadewa, Ndara Kresna kalih Ndara Janaka. Sakrawuhipun kula ngaturaken kasugengan Ndara. Iya Kakang Semar, antuk berkah pamujine Kakang Nayantaka. Saha pangestuning dewa sawane Puntadewa ora ana alangan sewiji apa Kakang. Nggih. Bekti kula katur. Kakang Semar, ora teges aku nampik apa kang dadi pangabektine Kakang Nayantaka nanging tak kira ora pantes merga para Pandhawa bisa ngrasake kamukten iki merga sangka pamomong lan pangudange Kakang Nayantaka. Apa ya pantes ning atase Pandhawa utang budi ana ngersane Kakang Nayantaka teka Pandhawa keduga nampa sembahe Kakang Semar. Malah Puntadewa ingkang ngaturke sembahku tampanana Kakang. Kula wedi nek kewalat ning nggih mboten napa-napa. Menawi sampeyan ngaturke sembah teng Semar kanthi ikhlas lair lan batos, kula kinten dewa badhe mengestoni. Kula tampi dawah sami-sami Ndara. Kakang Semar ya. Sowanku ana ing padukan Karang Kadempel ora ana alangan sewiji apa Kakang. Ya mung aku ora keri uga ngaturake sembahku katurana kesane Kakang Nayantaka. Kula niki mung kawula cilik lah kok teka nampa sembahe para priyagung. Nampa sembahe para nalindra. Nggih, paripaksa kula tampi dawah sami-sami ampun nibake walat. Ora Kakang. Nggih. Semono uga aku Kakang ngaturake sembahku tampanana. Ndara Janaka barang juragan kula kok ngaturke sembah teng kula. Kula tampi dawah sami-sami nadyanto kepeksa. Gareng kowe ngaturke sembah ora? Ora.
Kok kowe kaya wong nesu? Ya ben. Aku piye wong utusan karo anake kok. Wah, ngrekasake nganti aku mau tiba barang. Iki lho, sikilku ki sing mane becik, sing kiwa, saiki sing teken melu becik. Gak sirahku dadi empuk iki lho. Monggo aku iki kondang satriya sing ndase atas, Dik. Begitu aku nyundul talang seng ke mau. Aku terus dadi piye iki ketiwasan iki mere. Kowe iki utusan wong kok ya ngrekasake. Nyatane nek kowe wis saguh tegese kowe wis wani sartane wis gelem ngorbanke nyawamu kanggo bapakmu paribasane. Ya wis kaya ngono matur. Iki bendara-bendara wis do rawuh. Kowe iki ndek gegayuhan apa, sampeyan iki ndek panjaluk apa lan arep matur apa karo para Pandhawa. Ning atase sampeyan iki mung kawula cilik ya jane bener ature Begawan Durna mau ki bener. Ning atase Semar ki mung gedibal 17 kok. Nek butuh karo Pandhawa kok ora sowan ning Ngamarta malah Pandhawa sing ditimbali ben rawuh ning Karangkadempel ki kewalik janjane. Kowe menengo bayi kuwi ngerti apa? Ya wis. Oke, fine. Waduh bahasane kok. Ngapunten nggih sinuwun. Ngantos sangka sampeyan ajeng nuruti penangis kula ngantos sampeyan sedaya keraya-raya. Prapta wonten ing Karangkadempel tebih saking negari Ngamarta. Ora dadi apa Kakang? Jernyatane ngelingi marang lelabuhane Kakang Nayantaka ingkang banget gawe kamuktine para Pandhawa. Mula amilalu para Pandhawa ora bisa nyumurupi gelaring jagat meneh yen ora iso males budi marang Kakang Semar. Marata Dyagi miturut ature Nalagaring para Pandhawa jangkep 5 cacahe. Kinen mrapta ning Karangkadempel saiki aku tak nyuwun dawuh Kakang Nayantaka aja mung mendel wae Kakang. Kakang Semar, aku minangka ya keng kasebut sartane kalebu pamomonge para Pandhawa jernyatane Pandhawa. Mestani yen Tanata Ndarawati kuwi minangka nujung ning Prajanegara Ngamarta, aku uga melu nungsung pamarta Kakang. Jernyatane nadyan luhur dikaya ngapa derajating Nata Ndarawati nanging aku iki tukang tambal ban. Kowe menengo Nalagaring aja ganggu. Nggih. Nanging aku iki sing ngrumangsani yen to isih cubluk nalarku. Jernyatane Kakang Semar kuwi ingkang luwih suwe nggonmu nglakoni gesang ana ing alam padang iki, mula isa sinebut kawula ya titah ingkang wis wareg ndahar gempalaning jagat legyasining kahanan. Mula kang saka kuwi Nata Ndarawati tak nyadong dawuhe Kakang Nayantaka. Kepiye munggo sak mengko dawuhe Kakang Semar apa ingkang digayuh sartane apa ingkang dipingini saka para Pandhawa. Ngapunten lho Ndara. Janjane kegayuhan kula niki iso diwestani ming gegayuhan pribadi. Jernyatane niki kula sing dipengangen-angen niki ming kula. Nek sing dipengangen-angen niki ming Semar teges niki gegayuhane Semar. Banjur apa gegayuhanmu Kakang? Aja duweni rasa wedi. Sarta kang jiguh perkewa para Pandhawa bakal saguh sak biyantu marang lekase Kakang Semar. Wis bubar. Pitike wis kluruk. Bu Agong ganggu ta. Nuwun sewu. Nek kula matur napa mboten damel goreh penggalih sampeyan babar pisan ora Kakang. Nggih. Pitik sajen iki. Jar. Aman ke Jar? Oh ya. Kula niki janjane arep miwiti mbangun kayangan, Ndara. Mbangun kayangan tegese piye? Mbangun kayangan nuwun sewu. Kenging napa Semar niku ajeng mbangun kayangan kok sing dirawuhke Pandhawa. Kamangka kayangan niku papan dununge lan papan palengganing para dewa. Iya, nggih. Lah. Sing kula mestani kayangan menika dudu kok papane para dewa ning nika mboten. Ning kula mung nyilih tembung
Kula mung ngampil tembung kayangan kula embake kaya dene miturute para kawula. Lire napa? Ajeng bangun kawontenan jiwane para kawula menika ajeng kula wujudke nalika mapan wonten ing kayangan. Lah, mapan teng kayangan menika papan sing edom, papan sing ayom nggih ayem, papan sing eyup nggih saged ngeyupi. Teng kayangan menika mboten wonten regejekan, teng kayangan menika mboten wonten cecungkrahan, mboten wonten memungsuhan. Pramila kawontenan tentrem menika badhe kula wujudaken wonten negari Ngamarta. Lajeng srananipun menapa kula nyuwun maseksanipun Ndara Pandhawa gangsal kalih sinuwun Ndarawati. Jernyatanipun kula menika minangka pamonge Pandhawa, sinuwun Ndarawati nggih minangka pamonge Pandhawa. Bentene nek Semar niku perlambange kawula cilik, nek sinuwun Ndarawati niku perlambange pejabat utawi perlambange wong agung. Lah lajeng kenging saged nguripke. Nek pun gesange bakal pinardawa ugi kamulyane para kawula sak praja negari Ngamarta. Pramila sak mangke, kula suwun kanthi sanget kula ora arep nyuwun sampeyan ngedalke wujuding pustaka ning kula nyuwun Pustaka Jamus Kalimasada, isine Pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada niku mangcake dhateng sangjaning para kawula dasih. Mangcake, mangwulangke, mangwedarke dhateng sangjaning para kawula dasih. Temah sak mangke saged kasembadan menapa ingkang kula jangka inggih kula lan sinuwun Puntadewa utaminipun para Pandhawa saged mujudaken kayiwangan wonten negari Ngamarta menika Ndara. Banjur apa ingkang kudu ndak lakoni Kakang Semar? Aileke cobi mawon. Dipun caketi kawontenanipun para kawula. Merga nek arep mbangun negara menika kedah dipun wiwiti saking ingkang alit riyin. Lah ingkang alit napa? Ingkang alit menika kawonten-wonten ing Karang Pradisan. Ngaten. Nek arep mbangun kutha-gara sing dibangun luwih dhisik desane, kayata Pringapus mriki. Kayata Getas mriki. Dibangun niki desane dibangun ora ana dalan grunjal teng mriki. Ngaten niku estu niku. Iya. Banjur apa ingkang kudu tak lakoni? Lah, pertama-tama sepisanan sampean kedah ngecake lan mejangaken medharke isining Pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada men para kawula sak mangke saged kasembadan lan sak mangke saged mangertosi isi lan arti lan ugi maknanipun pedahipun ngregem wujudipun Pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Nek pun dodong pun do tanggap mengke nggih kajenge sampeyan sing dawuh supados ngecake lan menerapkan prinsip-prinsip ingkang terkandung wontening inggih menika panca dharma ingkang terkandung wonten madyaning Pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada sinuwun. Saknalika wonten Prabawa ingkang tuhu ageng dayane nempuh mring sangjaring para kawula dasih. Eling-eling nadyanto amung sak kelimah pangandikaning Sang Nayantaka nanging tansah tinampa marang ngersaning Gusti Arya Loka. Pramila dadi ayem tata titilan tentrem temah Sanghyang para Pandhawa utaminipun Sang Hyang Semar Batra saged mujudaken kayiwangan wontening negari ing Ngamarta dadi sumrambah kayomane. Samar pamoring sukma sinuksmaya winasya ing asepi
pambukaning warana tarlen saking liap layaping luya pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati mboten mangling layak wonten pangariba wasrep jebul tinemunipun pendhapi pedukuhan Karang Kadempel karawuhan perbawaning sukma mboten mangling Gusti kula sawarga sinuwun Prabu Pandhu tungkur sidhem sekali duneng iya Kakang Semar ya kuwi ora ngaturke bekti. Ya nggih, bekti kula katut. Oh iya. Tak tampa rel pangestu Prabu Pandhu Tampanono. Ha nggih, kula pundi. Ha nggih. Mboten mangling ugi Ndara Gusti Ayu Ndara Madrib. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Suarane piye iki? Suara wedok. Wedok sing kepiye wedok ki oke. Nuwun sewu lah kok malah klerek-klerek sajake flu napa? Tobat. Kakang Semar ora gini Kakang ya ampun. Gusti kowe ngaturke pangabekti ana ngersaning Dewi Madrim iya tak tampa. Pangestuku wae Tampanono ya Kakang. Ha nggih kula tampi. Puntadewa anaku ya bagus. Kula Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah. Iya sing ngerti. Tak tampa pangestune wong tuwa Tampanono. Ibu kula ngaturaken sembah. Iya batobat. Darma Kusuma ya tak tampa pangestuning pun ibu wae Tampanono. Semar. Kula sinuwun. Mesti kowe kaget. Kena ngapa sukma agung sukmaning Prabu Pandhu Praptana ing kene. Mergo aku krungu seruing kabar ingkang nalika semana aku antuk dawing Sang Hyang Manikmaya kalamun to Semar arep mbangun kayangan. Aku iki nampa dawuh sartane aku pinangka duta saka Sang Hyang Manikmaya jer aku iki tukang tambal ban dudu. Aku iki minangka wong tuane Pandhawa. Mula aku kudu ngelingke marang kowe aja mbok bacut, aja mbok teruske. Mare kanten prayitna sumure reseka ba sampean kedahe prayitna lan sampean kedahe pun pirsa niki wau sinten? Iya ora ngira babar pisan jebul wong ingkang ngaku yen to maringi ilmu kelawan para Pandhawa teka kaya mangkono tumindake. Pun mboten sah dipikir. Niku tugas kula. Niku kewajiban kula. Bakune sakniki nek sampeyan kepengin mujudake lan kepengin ngrembakake lan kepengin langgeng kayangan teng negaring Amarta nggih bidal nyaketi kawontenanipun para kawula alit njaluk pamit lan njaluk pangestu Kakang. Dah kula dereke. Iya.
pripun Kakang Durna malah kewirangan. Sampeyan kuwi sing ora kena tak jak rembukan, sampeyan sing ora kena tak antepi. Liripun ngatos pun. Ana kaya nyuwara wedok, cetha lak wayange wujude lanyap. Dan aku mah sampeyan muni kaya suarane Mimin nak niku, Pak. Sampeyan kok sak-sake lha kula niku jan gugup tenan. Ngerti teng mriku enten Janaka. Walah gek sampeyan le nyuwara kok ya. Sampeyan le nyuwara Prabu Pandhuya wagu mawekasan konangan. Sampun kajengipun. Oh, Kurawa dipun ketapake. Karang kadempel di bumi angus. Ngestaken dawuh Kakang. Ayo. Waranga demel di bumi angus. Bumi angus. Dicurke karanga demel. Ayo dicurke karanga demel. Ayo. Bumi angus. Ayo. Dawe sapa kowe bumi angus karang kadempel. Werkudara kunjuk ngapura. Aku njaluk urip tawene pangapura waton barisane Kurawa dilundung. Iya. Matur nuwun kaparingan paripurna gangsal lancar wiwit purwa madya lan wusana. Kowe kula ora ngira babar pisan arep kelakon penjanggane Semar leh kula mbangun kayangan Ndara. Ya kabeh kuwi ora dimangerteni. Yen to pancen Gusti ngeparengake kasembatan kayuwanmu. Wah, mula bakal dadi kuncara lan langgenge katentremaning negara Ngamarta. Pangestunipun. Ya. Wusana kula ngaturaken panuwun. Kathah kalepatan atur kula nyuwun lumebaring asih samudra. Panganggek sami. Mugi-mugi sak pengker kula saremban saking mriki pinaring ana karahayon.
wilujeng tebih saking Rubeda Cinaketna ing Karah Hayon kawilujengan lan sak panunggalanipun. Yo. Pungkasane ngatur kula slameta sing nanggap, slameta sing ditanggap, slameta sing nonton tanggapan, slameta sakabeh-kabehane sastra mulya memayu hayuning bawana mbabar kamulyaning jati ya dipun tutup korining Gutha Kandara. Yo, ngestoke Semar. Nyantol tanganku. Iya.